Bismillahirrahmanirrahim. Saat ini bahas Quran. Wa inna iki mun terakhir surat Syu'ara. Quran iku wa innahu la tanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Wa innahu la fi zuburil awwalin. Niki kula sing penting kula terangno niki. Dan isi Quran itu sudah ada di kitab-kitab dahulu. Jadi tema-tema yang mau diangkat Quran itu sudah ada di kitab-kitab dahulu. Atus kula ngaji sore wau nggih. Mboten enten nabi kecuali ada dasar nabi sebelumnya. Nabi sebelumnya ada dasar nabi apa? Sebelumnya sampai nabi Adam. Ini penting kalau terangkan. Karena sesuatu itu kalau naik itu pasti butuh pijakan. Jadi Nabi riyen gambarno ibarat saya dan para nabi ini rungono ini teks asli hadis sahih. Masali wa masalul anbiya qabli. Perumpamaan saya sebagai nabi kayak dibanding nabi-nabi dulu kayak ada orang bangun sebuah rumah. Fa'akmalaha. Kemudian rumah ini disempurnakan sama desainernya, sama yang bangun. Setelah sempurna semua, illa maudi ala binadlalah masih kurang satu apa? Bata. Kata orang-orang yang melihat rumah ini akan sempurna andaikan satu bata ini yang kurang diselesaikan. Fa'ana tilkal labinah, kata Nabi, ya saya yang jadi bata nopo? Terakhir itu sebagai penyempurna rumah itu atau sebagai penyempurna para nopo nabi. Jadi artinya kalau ada, pasti ada urutannya. Nabi yang sekarang ditopang nabi sebelumnya ditopang nabi sebelumnya sampai nabi nopo ada. Terus Nabi Muhammad sudah memaklumatkan diri bahwa enggak akan ada nabi setelah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini penting kalau aturaken. Sebab kesalahan orang sekarang itu dianggap salahnya orang dulu. Mboten saged diwali. Jadi ngeten nggih sampeyan tak warai ilmu toreko. Ya niki kula nate nerangno teng kajian teng budi-budi kula nerangno masalah silsilah. Nabi Muhammad itu ya ana aneh. Ya, logika agama itu aneh. Nah sampeyan gak mikir wae. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bisyahidi wa ji'na bika ala haula'i syaitan. Jadi nanti Nabi Nuh itu ditanya, "No, kamu itu sudah melakukan tugas kamu sebagai nabi belum?" Ampun Gusti, saksim sapa? Muhammad. Nabi Ibrahim ditanya, "Kowe nglakoni dadi nabi enggak?" Saksim sapa? Muhammad. Kan aneh cara teori akal. Nabi Muhammad yang datang kemudian yang enggak menangi periode ini Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, tapi nanti yang jadi apa? Saksi. Logikanya kan jadi saksi itu yang menangi atau yang menyaksikan. Nabi Muhammad itu tidak menyaksikan. Karena logika agama itu logika mata rantai. Rungokne logika apa? Mata rantai. Mata rantai itu gini. Misalnya catokan pertama itu kuat. Terus ada rantai satu butiran apa jenenge? Untean niku napa? Bolongan niku napa? Gelangnya cincin ya, cincin. Setiap rantai itu kan berarti satu cincin. Terus dijadikan apa? Rantai. Nggih, silsilah jadi dalam bahasa Arab napa? Silsilah mata rantai. Kalau lingkaran cincin ini cek nyatok, berarti atasnya bisa dicatoki. Yang kedua iso nyatok yang pertama, yang ketiga nyatok yang kedua. Nganti nyatok berarti yang kedua iso dicatoki. Sekarang ada rantai panjang ditarik dari bawah, kok enggak rontok? Enggak rontok semua, berarti yang atas bener. Kalau rantai yang terakhir meskipun bagus, enggak bocor, enggak gerek, kok protol, berarti sing salah rantai dhuwure. Paham ta maksudnya? Saiki ana rantai protol, iku sing salah dhuwure tangi sore. Dhuwure. Dadi nek Nabi Muhammad tetap dadi nabi, nabi sedurunge iku nabi bener. Nabi bener. Iki jek iso nyatok berarti catokane masih apapun kokohnya rantai terakhir, kalau rantai dhuwure kropos kan tetap teter, dorokin teter taplok. Lah itu silsilah. Makanya agama ini butuh kita. Maksudnya seperti ini. Imam Ghazali nganti alim ngono, mergo Imam Haromen ku alim. Imam Haromen nganti alim ngono, Imam Kufal ku alim terus sampai Kanjeng Nabi. Misalnya contoh gampang Imam Syafi'i. Imam Syafi'i alim ngono mergo Imam Malik alim. Imam Malik di guru jenenge Imam Syihabuddin Az-Zuhri. Sapa sing ora alim Imam Zuhri? Wah alim tenan. Imam Zuhri di guru Imam Nafi', yo alim tenan. Imam Nafi' di guru sahabat jenenge Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar sekarang di guru Kanjeng Nabi. Nah saiki misalnya Imam Syafi'i di fatwa salah, ya mergo gurune salah, ganut gurune dibeli gurune salah.
Gurune salah. Artinya angger ilmu keteter-teter kabeh. Mulane misale sakniki kula kok gak ngalim, misale kula ora ngalim terus keliru. Kula teter. Sok ben gurune luweh teter. Mergo dicathoki raket nek coplok. Lah mulane angger wong guri bener berarti dhuwure bener. Jadi misalnya sakniki ngeten. Nyuwun sewu, misalnya sakniki ngeten. Sampai nak muni syahadat kan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Wis madhep kok kono wae nggih, ora usah ana terusane, paham nggih. Kudu mandek aja kok wong Jombang, set kok kono tok terus mandek terus wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Syahadat iki kok nganti bener, perkarane dhuwure bener. Mergo gak mungkin nak dhuwure salah kowe bener. Kalau balen gak mungkin nak dhuwure salah kowe bener mergo dhuwure bener. Dadi kok angker ngetes kiai ning gone bab ilmu sanad gampang. Ngger Mustofa takoki, "Mus, kowe maca syahadat." Bener berarti gurumu bener. Guru bener nganti tok Kanjeng Nabi bener. Tapi sekali dimulai dari yang salah, misalnya Mustofa kok maca syahadat wa anna jari habibullah misalnya atau basa Arab misalnya. Lah engko guri-gurine syahadatnya telu. Engko berarti protole mulai iki. Lah engko ketara mulai ra bener iki tersangkane iki mergo marahi napa? Mari napa ora bener protol iki. Nah, mulane sekarang saya kita tak bedheki. Rantai sing kuat, ukuran kuat kan ditarik kok ngisor. Nggo ditarik kok ngisor kok gak protol berarti sampai dhuwur kuat. Nah, mulane sing dadi saksi benere Nabi ku Nabi sing paling terakhir. Paham kira maksud. Mergo rantai ditarik kok ngisor kok ora protol, berarti ngisor sampai dhuwur kuat. Berarti nek nganti ngisor kuat berarti sok mendhuwur kuat. Ora iso diwalik. Misalnya ditarik rantai kedua, ditarik ora protol. Kan raja minan ngisor gak protol, tapi nak ngisor ditarik gak protol berarti dhuwure. Nah, ketika Nabi Muhammad ngendikan dengan segala kesempurnaannya, Nabi ini bener berarti dhuwure bener. Mulane saksine ku sing terakhir. Paham sih kalau maksud itu disebut silsilah, disebut apa? Silsilah. Mulane cara Kiai Jawa aja kepaten obor, kepoten silsilah. Kalau nurian dereng ngapal Al-Quran, dawuh bapak ngoten. Hak buyut-buyut itu ngapal Quran. Sekali kira apal kepaten obor. Itu pasti. Misalnya bapak kula hafal Quran. Akhirnya anaknya mesti ono sing isin rapal, meskipun satu keluarga itu meskipun satu harus ada yang hafal. Misalnya saya hafal. Bapak saya, mbah saya, buyut saya hafal. Sekali saya ada hafal, nanti anak saya ada hafal itu lebih gampang. Serapal rapopong bapak ya hafal. Engko putu kula luwih gampang. Bapak bebah ya ora apal. Lan kok sampean goblok wis bener. Artinya tenang aja kan. Artinya kan memang enggak masalah kan. Apa salahnya kan? Bapakku wis goblok malah kadang do muni ngono. Santri ku tak kon ngapal orang jus ku jare wis pinter. Bapakku malah iso maca Quran Gus wah ya repot. Jadi wis bener, paham ya? Sekarang kita ngadepi goblok wis bener mergo bapake goblok. Dan ndak aneh mergo bae wis goblok, buyute goblok. Kuwi ku tradisi kan? Paham sih kalau maksud? Berarti gobloknya sampean beralasan ndak? Sangat-sangat beralasan. Ndak ada masalah macam wis. Wis lumayan. Wis kan. Jadi keadaan sekarang ini lumayan jadi Mustafa wis bagus. Sudah membaik. Tapi nak ditarik tetap protol, wong dhuwure protol masalahnya. Mulane kira oleh nyatok ning keluarga sing goblok, nyatok mbek gurune perkarane golek rantai sing kuat. Tapi aku mau mbok cadoki misalnya. Jadi mulane agama iku butuh silsilah. Ukuran silsilah ku sing ngisor. Mulane bukti nek Indonesia ku alim-alim, nganti saiki sing wong Indonesia alim ya alim tenan. Nggih, wong Indonesia ku alim-alim lho. Riyen Syekh Mahfud yo alim tenan. Ngantos sakniki wonten Mbah Mun, wonten Mbah Dimyati Pandeglang, terus wonten sinten Mbah Fadl Senori, alim-alim tenan. Nanti sakniki cak nom-nom nggih wali. Lah sampean sing the best teng Mesir rata-rata nggih cak Indonesia. Mergo mbah bae alim, gurune ya alim. Sekali wis ora alim yo bluwet kabeh mergo ono sing mulai bodho. Lan kok sampean bodho tenang, wis ono sing ngawiti ngono wis ya wis bener maksudnya wis. Dia jenenge silsilah, napa mata napa rantai. Mulane kaya kula kok sekali coplok, bahaya teng anak kula. Anak kula coplok luwih bahaya men. Mulane corong Jawa aja kepaten obor-obor sekali mati ku silsilahnya nanti napa panjang. Nah, saiki Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ku nabi sing bener. Berarti dhuwure ya bener, dhuwure ya bener. Mulane nabi dadi ukuran apa? Terakhir. Iku mau ana boto kok iso nemplek kuat, berarti ngisore kuat. Ngisore iso nemplek kuat berarti kuat.
Nangis sore ra kuat mbok boto iki kuwato kan tetep aslek. Wong templekane mboten napa? Mboten kuat. Nah niki sok ben niku mulane medeni wong kok sampean barang sok ben sik kuat gak dadi boto bar kula mati misale ngono tambah aslek perkara repot. Berarti dimulai kok kowe ora melok-melok iku perkara. Nah, cuma aku sebenarnya aslek langsung leren ae aja gawe mata rantai. Nggo gawe mata rantai kesalah. Itu disebut agama iku silsilah. Angger rantai paling dhuwur bener, ngisore bener, ditarik ngisor. Tapi yang kok angger protol, sing protol iku dimulai salah. Dianggap hina. Iku sirine kena apa sing dadi saksi para nabi kok Nabi Muhammad. Dadi cara rantai kok jumlahe 20 ta 100. Ditarik kok guri ora coplok, berarti bukti semuanya kuat. Jadi ora usah dicek satu-satu tarik kuat dengan ukuran berapa kok. Wah berarti kuat semua. Mergo gak mungkin salah satu kropos gak protol mesti ana sing protol. Iku mulane saksi ku sing wong guri. Mane wajib nabika ala haula'i napa syahidati. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi syahidi wajib nabika ala haula'i syahida. Muhammad nanti setiap umat itu saya datangkan sebagai saksi dan semua umat zaman dulu saksinya adalah umat kamu dan semua nabi zaman dulu saksinya adalah kamu. Mergo logikane tadi wong ra menahi udah dadi saksi yo gampang ngerti ubah-ubahno kok cek ra protol kabeh berarti dhuwur-dhuwure kok bener. Lan kados kula misale maca Jalalain yo bener. Guru kula nggih maca Jalalain, gurune maca Jalalain. Nah, materinya Jalalain sampai ada Rasulullah. Sekali ada yang merubah, ya terus ra bener. Paham maksud? Sekali ada yang merubah terus ya contoh nyuwun sewu kayak aliran sesat. Madzhab tertentu yang sesat. Ya salah, ya terus salah terus. Umpamanya guru-gurunya dulu babahnya napa? Babahnya salah. Iku angel Kang dandanane kok aliran sesat ku angel. Wong sesat itu di kitab panduan dhewe. Kadung sesat. Sampai yo kula nu gadah guyonan kathah tentang napa aliran-aliran sesat pun ruwet. Kitabe benten. Misalnya kita bilang setelah Quran itu paling sahih Bukhari, mereka bilang kitab ini. Kita bilang kitab pegangan ini, mereka bilang itu. Kan sudah ruwet. Dia sudah napa? Sudah ruwet. Nah, kita ini bejo mulane ngendikane Kanjeng Nabi, agama ini, ilmu ini agama. Kamu harus melihat guru kamu itu siapa. Sampai wonten makalah man ta'allama bila syekhin fa syekhuhu napa setan. Orang belajar tanpa guru itu pasti gurunya setan. Kenapa kok gurunya setan? Karena kebenaran itu tidak bisa berdiri sendiri. Coba orang itu tidak bisa loh Kang, ngomong kebenaran meskipun ditulis. Misalnya cacilik, saya ngomong begini. Dong sing penting ku mangan. Terus dia hanya berdasar teks, memang ada kata teks, sementing mangan. Terus cacilik ku mangan terus gak tahu ngombe kan dia mati. Tapi beda kalau dia diasuh guru, diasuh pembantu atau ibunya. Sementing mangan cung mangan. Ternyata ya diombeni. Bar mangan didusi, wayahe nguyah ya dicawiki. Sehingga dia menyimpulkan meskipun yang dikatakan sing penting mangan ternyata ada sekian hal yang penting. Tapi kalau Anda hanya percaya teks saja, ngetek berat. Makanya misalnya ada ayat faqtulul musyrikin haitsu wajadtumhum, ketemu musyrik diwe pateni. Terus kamu tidak usah guru, ketemu musyrik itu pateni. Padahal kita menangi Rasulullah tidak selalu kalau ketemu musyrik mateni. Kita ketemu sahabat tidak selalu kalau ketemu orang musyrik dipateni. Bahkan Rasulullah punya akad perdamaian dengan kafir dhimmi. Guru-guru kita ya biasa kulaan Cina, kaji-kaji ya biasa dagangan sampai Cina. Kok ramen dipateni? Sesuai kan mikir, yono kontak pateni, yono kontak berdamai. Mergo nganggo guru, namung nganggo tek tok. Ya faktulul musyrikina, wajadumuhum mesti dia ketemu. Nah itu makanya ahwal, makanya disebut di ilmu tarekat ahwalul masyayikh. Perilaku masyayikh itu master. Bukan tek tapi perilaku masyayikh. Karena kalau tek itu punya masalah seperti ini tadi. Paham ya, mulane ngaji guru sampai menguasai ahwalul masyayikh. Ini apa ahwalul masyayikh? Ahwal itu satu perilaku. Jadi itu penting kalau atur. Saiki wong karo wis tak sinau tek dianalisis. Menganalisis itu nak ora nganggo guru malah melengkar. Kita contohnya ngeten nggih, misale sampean ono nasi, ada nasi terus sampean mau makan. Kepengen mangan sate ono nasi wis mbok pangan. Kamu ya sudah mangan. Wah, enak mangan sego mek sate. Tapi jari dokter, wah itu bahaya, mengandung kolesterol, mari darah tinggi.
Nak jare sing wong fikih halal haram, wae sapa juju mbok pangan halal tak haram. Sudah terlalu kompleks. Masalah yang kita hadapi itu sudah terlalu apa? Kompleks. Nah, dalam hukum itu seperti itu. Misalnya begini, kalau contohnya ini agak jelimet, tapi ini urusan agama tak terang. Qul ara'aitum ma anzalallahu lakum birizqin faja'altum minhu haraman wa halala. Terus Allah dawuh qul Allahu adzina lakum am 'ala wahi taftar. Sekarang sampean tak bedheki. Ada orang fakir miskin dikasih makan itu baik apa enggak? Enggak, zaman jawab saja. Baik. Baik. Ya sudah kita sepakat baik. Tapi ada sudut pandang, dia miskin itu kehendak Tuhan apa kehendaknya siapa? Kehendak Tuhan. Berarti Anda menentang skenario Tuhan. Karena Tuhan menghendaki dia miskin, tapi kamu menghendaki dia kaya. Berarti Anda melawan setting Tuhan. Dan itu mergo korban ra ngaji mbek guru. Makanya orang kafir itu ya pinter-pinter. Wa idza qila lahum anfiqu mimma razaqakumullah. Qala alladziina kafaru lil ladziina amanu anutimu mallau yasha'u atama. Pinter-pinter wong kafir. Agar wong kafir kon sedekah. Hei wong kafir sedekah mbek fakir miskin kok ketok ganjaran. Ini Kanjeng Nabi lho sing dawuh. Jare wong kafir-kafir. Mat. Mereka itu fakir karena kehendak Tuhan. Kalau saya ngasih mereka berarti menentang kehendak Tuhan. Piye gak ruwet. Anut imu man sing law yasa'u. Masa kita ngasih makan orang yang andikan Allah berkehendak dikasih makan Allah saja ndak ngasih kok kita ngasih. Piye ki rubah kan pikiran sampean. Berarti penting ngasih apa penting ndak? Lu penting ngasih mergo Islam berarti. Ndak artinya gini, andaikan kita tanpa guru, orang bisa punya sudut pandang sesuai teksnya gitu. Mau masuk akal juga logika itu ya. Paham sih kalau maksud? Masuk akal juga. Ya mau tuh kalau orang mencurang, jari sing seneng berpikir serius, jari sing rasa seneng muni mencurang. Liar, pikiran manusia itu pasti liar kalau tanpa guru. Kira cah wedok mencurang. Ambek senyum. Nak cara aku dadi wong lanang, padha ayune lho, seneng sing mencurang. Luwih prospek gak selingkuh. Nah, senyum-senyum ngerong lanang senyum wah bahaya iki. Tapi nak cara Mustafa, seneng sing senyum apian. Mungkin bener saya, iso wae barokah gak senyum-senyum gak selingkuh. Ya mungkin bener Mustafa. Senyum nyenengno. Nah, itu artinya akal itu gak bisa dipegang karena potensinya sama-sama 50-50. Sebenarnya ya soal kira iso mikir 50 mergo goblok kan. Mikirnya searah. Paham ya maksudnya? Dia mau mulai wong kafir iku pinter-pinter. Wong iso muni ngono. Anutimu malau yasha'u ata. Mosok mak wong ditetir pangeran kafir, pangerane ra minat nyugeno kok kowe ngonceno berarti nentang skenario Tuhan. Jare Kanjeng Nabi dukain antum la fidho dasar utek elek. Dadi dijak apik malah pikirane tok didi. Lan Kanjeng Nabi nate debat tuh mangkel tenan, wong kafir kurang ajar. Mat, wedhus nak mati sing mateni sapa ya Allah. Aneh, Mat. Sing dipateni Allah langsung haram, sing liwat tangane manusa disembelih halal. Kudune sing sentuhane Allah langsung sing halal, Mat. Mergo steril. Piye iki jajal? Lho umpama nganggo akal iku agung ruwet kabeh. Lan disebut wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan sayatinal insi wal jinni yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qauli ghurura. Dadi agama iku nak nuruti akal ono zukhrufal qauli ghurura, mesti menipu. Akal itu pasti menipu. Akal itu bulet kan, semua bulet pol. Wedhus sing disebelah bae iku halal di jero. Sumatene Allah langsung mbok haram kan ngenyek pangeran. Cara nuruti logika. Mana Sayyidina Ali nak wong Yahudi mangkel tenan. Li, jek sikile mangkat sitok, diangkat wae Ali. Loro-loro yo ora iso. Ngono jare balam iso miber ning langit. Ngenyek perkara mikrot. Bareng takok Umar dibaca, Umar emoh dan diskusi repot. Mutu wong Yahudi kok utek kudu bang Yutek kudu bang ambing. Mulane kabeh nabi butuh fatona. Mergo nak logika itu dipakai nabi harus cukup punya punya kecerdasan. Dan kadang kecerdasan itu butuh ngendikan elek. Nek cara kowe halal entekno ngono. Batang iki lho nek cara kowe sing halal ya apa? Entekno.
Ini nak awas duka wis kowe mangan-manganan koyok kethek, koyok kewan wis mergo kowe iku ulai kakal anami balum napa. Perkarane wis ruwet. Nah, bayangno sekarang orang itu belajar agama tanpa guru. Mau percaya napa? Itu tidak ada ahwalul masaya, dia tidak ada ahwalul apa? Masaya, tidak bisa. Mergo wong tamu guru ya lek tenan iki kisah nyata dalam kitab tasawuf. Saya punya kitab namanya Ar-Risalah Al-Qusairiyah. Kitab ini dulu milik buyut saya yang dulu ketika torekoh dilarang oleh guru-gurunya karena enggak usah torekoh, yang penting belajar kitab ini. Jadi itu kitab torekoh, induke torekoh, ini Ar-Risalah Al-Qusairiyah. Makanya banyak kiai jenenge Qusairi karena kitabnya jenenge Ar-Risalah apa? Al-Qusairiyah. Itu Ibrahim bin Adham itu seorang sufi besar. Pernah dengar tas minum Ibrahim bin Adham? Itu punya murid. Saya kok Ruhin murid. Ya pinter muridnya. Muridnya sugih. Sajane ra kaya Ruhin sugih, mergo contone sugih. Sugih kan kedunya. Nak mergawe itu sampai Syam, Azerbaijan sampai Palestina. Pokoknya importir. Terus nak SD2 itu dikekno kiai ini di Pak Yai ini ke Arto kangge jenengan mbek santri-santri. Kiai ini seneng mergo di murid pedagang sugih terus sedekah. Gara-gara mari sedekah itu Ruhin sampai sok cerdas. Dia di perjalanan itu ngerti manuk itu sayapnya patah. Sayapnya patah, kakinya patah. Gak iso terbang. Padang pasir pisan. Lho gak iso terbang ku manuk-manuk liyane ku teko ngekeki mangan. Walhasil manuk burung yang gak bisa nyari nafkah itu tetap makan. Terus Ruhin sebagai murid sing ibu-ibu cerdas, berusaha cerdas itu nyimpulno, oh nak ngono rezeki kok pangeran. Tekan burung yang sudah gak bisa nyari rezeki, ya tetep entuk napa? Mangan. Nah ora usah dagang kok tetep bisa mangan. Kodo gurune. Pak Yai saya sudah nyimpulkan dari perjalanan kami bahwa yang nggak bisa kerja pun dapat makan karena saya menyaksikan burung patah dikei mangan ternyata tetap mangan padahal iso boleh mangan. Mbek gurune guyu-guyu. Geblek kriting geblek kok misale. Niru kok sing dikei mangan, niru sing ngekei mangan nak kena. Mesti kepengin niru kok sing patah sing dikei mangan. Niru sing ngekei mangan nak yo kena malah apik. Ning dinggon aliyadul ulya khairum aliyadis sufla. Akhirnya nggih juga gue. Wes mergo enak niru kok ape niru sing dikeki mangan, niru ya sing ngekeki mangan. Ini contoh pembanding guru. Sebenarnya kesimpulannya Ruhin ndak goblok-goblok amat. Mau rontok goblok. Ya iku nyimpulno ternyata yang enggak bisa kerja pun bisa dapat rezeki. Tapi gurune luwih pinter, niru kok sing dikeki, niru kok pasen, niru ya sing ngrumat sing ngekeki mangan. Wong dawuh Nabi al-yadul ulya khairun min al-yadis sufla. Nggih Gusti kula, nggih guru kula tak niru sing ngekeki manus kerjane nyumbang santri. Lah jangan-jangan cara pandang kita tentang Islam itu sing separuh keliru ngono iku, mergo tanpa guru. Gak duwe gak duwe pembanding. Menak guru roh kan. Kaya kula barang wis pengalaman maca kitab kathah di guru kathah terus trauma nggih mun kathah. Kasus rapati kathah. Lah kadang sampean ora kasus akeh mikir agama lagi. Kok ape mandiri berpikir. Jadi pikiran itu selada pembanding itu ketok. Mulane ana pepatah Arab wa bididdihi tatabayyanul asya'u barang nak ben jelas ku nganggo pikiran pembanding. Mulane cara wong arsitektur, cara tukang gambar iku nak ape memperjelas putih kudu gawe garis hitam. Nggih nak ape memperjelas putih kudu gawe garis napa? Hitam. Imam Syafi'i tahu dadi korban pikirane. Jadi Imam Syafi'i tahu fatwa ngeten iki guyonane ulama. Niki masyhur, semua ahli fikih itu fatwa al-qaulu qaulu sahibil yad, yang bisa dipercaya itu yang pegang barang. Jadi al-qaulu qaulu sahibil yad, ai al-qaulu al-musaddaq yang bisa dibenarkan dalam fikih itu yang megang barang. Wes. Suatu saat ana canom kurang ajar, tanggane Imam Syafi'i. Cara Imam Syafi'i di barang, cara saiki HP ini dicolong, HP Imam Syafi'i dicolong. Nah HP ana bukti nomor ya, guys enggak apa-apa sing ra ono. Emas lah misalnya. Imam Syafi'i ra di emas. Nang kitab digopo. Pokoke barangnya Imam Syafi'i dicolong, wis HP lah, HP anyar. Aja HP anak HP amo kan dites gampang. Ndi nomere sapa sing nang kono kan HP anyar dicolong. Bareng di pengadilan, ya Aba Abdillah, waqat aftaita anta bi annal qaulal musaddaq qaulu sahibil. Ya, ini di tangan saya berarti yang punya saya. Imam Syafi'i mulai guyu. Sepiye meneh pancen fatwaku ngono. Hakim yang memenangkan yang tadi. Nah, memang seperti itu. Satu-satunya pemikiran terbesar dalam fikih yang bisa dibenarkan yang pegang barang. Sama-sama tidak ada bukti loh maksudnya.
Sehingga dulu tuh biasa orang wedok ayu pacaran mbek Ruhin. Terus dirabi ning daerah liang kata ini siapa, ini istri saya. Hakim harus membenarkan karena yang bawa Ruhin. Mulane wong alim ora iso nek ana wong salah selingkuh iki bojoku ya kudu ngantel wong segowo. Nah, kenapa pikiran ini dibenarkan? Karena perbandingannya lebih buruk. Karena perbandingannya kan gak mungkin misalnya ana wong nggo bojo ayu digandeng terus sing ra gandeng menune iku bojoku tak kan malah lucu. Paham ya? Ana wong gandeng wong ayu bu. Terus ana wong liya ora gandeng. Nah gandeng kan bukti rukun. Kan ana iku bojoku Pak Hakim kan malah aneh. Wong ndak pegang kok ngaku kan lebih aneh. Paham ya? Ada orang bawa Mercy, bawa Alphard, terus ana wong sing nggawa, "Itu mobilku dibawa orang itu." Kan lebih aneh. Nah, kadang pikiran fikih dibenarkan karena pembandingnya lebih buruk. Makanya al-qaulu qaulu sahibil ya, pokoknya yang pegang barang dianggap yang punya. Karena lebih aneh kalau tidak megang dikatakan. Nah, ngono enak kan ke mulai Malioboro ngerono wong gowo ayu ku bojoku. Malah aneh kan. Aneh ndi? Lho mendingan sing gandeng meskipun botenan bora kan mendingan relatif. Lah iku jenenge al-qaulu qaulu sahibil. Kecuali ada bayinah, tentu kalau ada bayinah jelas. Ini asumsi awal. Lagi-lagi bayangkan Anda beragama, lagi-lagi Anda bayangkan Anda beragama tanpa pembanding seorang nopo guru disebut muqabbal. Nabi Ibrahim is nabi yo klira-kliru, nek ngadepi pangeran klira-kliru. Kalau nate ngaji teng mriki nyontokno bolak-balik. Ibrahim tetekani malakul mauti. Kamu siapa? Saya Israel disuruh Tuhan mateni jenengan, mendet nyawane jenengan. Nabi Ibrahim hal ra'aita habiban yaqtulu habiban. Pangeran piye to? Jare aku kekasih. Kowe roh ana kekasih kok mateni kekasih. Bingung Israel, masuk akal. Dene roh tenan Ibrahim Khalilur Rahman. Piye to? Pangeran kekasih kok mateni. Matur Gusti ini enggak masuk akal kata Ibrahim. Dia enggak mau dimatikan karena kekasih kok membunuh. Jadi pangeran jawab enak. Qul Ibrahim hal ra'aita habiban yakrahu ayal ko habiba. Kandani Ibrahim, oh tak kekasih ketemu kasih ra siap. Kalau Ibrahim tidak mau mati berarti tidak siap ketemu Allah. Kandani Ibrahim kekasih ora siap ketemu kekasih. Akhirnya Ibrahim takokin Israel. Kata Allah gini, Allah kan kekasih Anda. Mosok kekasih ra siap ketemu kekasih. Saya Ibrahim ya sudah siap-siap terus berangkat. Karena ada pembanding. Lah kowe iku agamamu ora tau nganggo pembanding. Ya dadine ngene iki. Jadi setelah ada pembanding tetap kelihatan. Nabi Musa juga nanti berutus, opo serama masuk akal. Tapi yang terus dijawab pangeran untuk orang pembanding terus kelihatan. Nah, makanya di fikih disebut semua hukum itu harus ada muqabalah, harus ada apa? Harus ada apa? Pembanding. Karena setelah ada pembanding itu kelihatan. Kelihatan mana yang salah, mana yang apa? Mana yang benar. Makanya dulu banyak perdebatannya Imam Malik, Imam Syafi'i terus sampai saling mengakui yang satu alim yang dia itu karena ada pembanding. Paham ya? Malah manta alama bila syekhin fasayhuhu napa setan. Orang yang belajar tanpa guru itu gurunya setan karena dia pasti ngambil versinya dia. Kalau nyontok nama alim ya teng cerita Nabi Ibrahim, kalau sering cerita niki mungkin sampean lari tak balen. Nabi Ibrahim dijak Allah di alam malakut. Kemudian dipertontonkan sama orang maksiat. Ya misalnya zina atau maling atau apa. Terus kata Allah, menurut kamu gimana Him? Matikan saja ya Allah, itu makan dari rezeki kamu, tapi dia mendurakai engkau. Dipateni mbek Allah. Terus ada orang maksiat lagi begitu, ada maksiat lagi begitu. Walhasil Allah nuruti usulnya Nabi Ibrahim. Allah nuruti usulnya. Suatu saat Nabi Ibrahim diutus pangeran, Him, anakmu jenenge Ismail itu sembelih. Protes. Gimana tuh Gusti, ini anak saya samrotu fuadi buati saya engkau suruh mateni. Jawab apa? Ke pas usul aku ora mikir kok bareng aku usul kowe apa? Mikir. Niku yo sing gawe aku. Akhirnya Ibrahim muni, "Iya Gusti." Terus Allah ngendikan ngene, "Rumangsamu Him, aku gak mangkel. Kawula aku sing maksiat ku yo kawula aku mbok kon mateni aku yo gelo aku sing gawe aku botan pateni." Mulai Ibrahim mulai mikir. Piye-piye kowe gedeng sing maksiat ora krana maksiate tok, mergo ora anak, jajal sing maksiat anak. Mulai mikir, lah itu ulama. Saiki tak bedheki, misalnya Mustafa lho saiki khusyuk lah. Ana cah wedok katokan cekak numpak moge.
Wah mesti astagfirullah anake sapa luput suwuk. Berarti kabar niku putune jenengan astagfirullah. Sepurane sing ageng Gusti. Pasti dia semangat menghujat maksiat itu plus karena tidak keluarganya. Coba kalau keluarganya. Berarti bencinya karena maksiat apa plus karena orang lain? Plus karena orang lain. Nah, Ruhin misalnya nak Mustafa rapas contoh iki. Ruhin di pembantu mecahno piring ngamuk. Cak goblok mripate picek, piring kok dipecahno. Mergo elek cara ayu ora ngarah dhewe. Berarti diamuke krana mecahno piring mbok krana elek. Paham kan? Gak jawab kan? Mesti krana elek. Nah, saiki Mustafa janjian mbek Ruhin. Terus Mustafa nyulayani janji Ruhin ngamuk. Mustafa geblek janji ra tepat waktu. Karena nyulayani janji kan? Betul. Nah, sakjane ora mergo Ruhin gak diutang Mustafa. Andai kan Mustafa nyulayani janji tapi Ruhin diutang Mustafa, wani gak ngamuk wong sing ngutangi. Tetap nyulayani janji. Berarti ngamuknya karena nyulayani janji plus gak diutang. Iso kowe ngamuk wong sing kowe diutang. Oh, mboten napa-napa. Jadi wong ngamuk wong nyulayani janji siji ra diutang, ora gurune, ora yang berjasa. Nah, cuma kita ngomongnya saja, wah aku paling gak seneng nek disolani janji. Mesti catatannya sing nyulayani janji gak wong ayu, gak gurune, gak diutang. Nah itu ilmu. Ternyata setelah diingatkan gitu Ibrahim baru sadar. Ternyata kita gedeng maksiat itu mergo plus itu ndak keluarga kita. Coba kalau keluarga kita. Mesti astagfirullah Gusti jenengan sepurane sing ageng mesti ngono. Berhubung wong liya, oh cang ngono tabrak truk. Enggak wedok patokan cekak dalu-dalu. Sepeda diblayer. Mesti gitu. Nah, sekarang pertanyaan saya, gedeng maksiat itu gedeng plus ra keluargamu. Pemenang misalnya semua ayu, semua itu mau juga ketemu Ruhin, gelem. Wah, kamu. Oh, tak takut kan, aku rabi ngono. Oh, nobatno Gus berjuang ini. Malah panjang sejarahnya malah. Mulai sering di konco mahasiswa pacaran mbek non muslim takut. Kok mbok pacar? Ayu Gus. Lah tapi kan non muslim. Proses Gus nih, proses ngislamno. Prosesnya ya mbek pacaran iku. Piye gitu jajal. Lah iku menungso, sak pinter-pintere menungso nek iso ana pembanding, akhirnya Nabi Ibrahim sadar. Piye aku semangat maksudno iku mergo anak. Umpama anakku yo pikir buktine Nabi Nuh. Ketika wong kafir tenggelam dekne tenang ae. Bareng waya anake tenggelam, tetep bengok-bengok. Innabni min ahli wa inna wa'dakal haqq. Gusti seputi to anak kula melok tenggelam, jare jenengan nyelametno keluarga kula. Padahal sing kafir-kafir tenggelam sing ra anake tenang ae. Bareng anake bengok-bengok tetep bapak aja. Ngawur. Wes saiki sadar Mas, kowe gedeng ambek Rugen perkara apa? Perkara nyinani janji ta perkara kira utang. Ora diutang ya iya. Lah iya iku pentingnya ngaji. Dadi wong kudu napa pembanding. Nggih gak ada napa pembanding. Mulane wabititi tatabayyanul asya'u. Mulane terus Allah nerangno Nabi Ibrahim ngene lho mung maksiat iku ana telu. Kemungkinane ngadepi aku telu. Mungkin dekne tuane tobat. Lah rom saiki urung tobat. Iso wae tak catet wong iku sok ben ape. Kan yo mungkin sing saiki mbok anggap maksiat jebule ning catetane Allah sok ben ape. Tobat. Sing saiki kowe taat iso wae catetanem suul khotimah. Kowe kan yo ora ro. Mane aja pede nemen-nemen. Suwe ping maksiat ya suwe ping tapi ora usah pede. Muni sementara kowe maksiat. Sing ro sok ben sapa? Mulane kita yo taat sementara, mereka iso wae maksiat. Nah, kita sama-sama berharap sing taat abadi, sing maksiat lerek. Isane berharap la alam lan Quran yo la Allahum yarjiun, la Allahum yahtadun nak menawa. Menyen manusa isine mok sing saiki sugih iso ben melarat, sing saiki melarat koyo rugen iso wae sok ben tambah melarat yo. Sing rasa apa? Delok trene kan. Tapi iso wae ben apa sugih ya mungkin. Tapi sing lakoni wis rasa moral. Padha mungkin. Nah, itu paling angel, ini bab ngaji. Mulanya ketika ulama manta alama bila sehin fasehuhu setan. Setelah dilingno tadi le yo le cung anut kok manuk sing pincang, anut sing waras tak yo kenek sing makan. Akhirnya muridnya sadar, dia tuh kurang perbandingan. Ya kurang apa? Perbandingan. Tak usah diperbandingno ngoten nggih pun.
Mulane sampean nak saiki roh wong fasik iku yo wajib mbok gedhingi wong wajib gedhing maksiat. Tapi yo wajib iku mbok anggap ladang dakwah. Piye nek ora ono maksiat kira di ladang napa? Dakwah. Ladang dakwah ladang ganjaran nyabari wong maksiat mbok tobatno. Aku nak delok wong kok ngono yo wis kecarek kowe cara sudut pandang. Sarahku kabeh nabi udah dadekno wong kafir ladang dakwah. Perkarane nabi udah wae wong kafir. Umpama nabi dadi ISIS wong kafir dipateni kabeh lha nabeni sapa? Ora ono sing didakwahi. Ya nabi dakwahi wong kafir, kafire kudu ana ta ilang kabeh. Kudu ana lan ilang kabeh dakwahi sapa? Ana kabeh ulama iku nek ora wong fasik ya dibaro. Perkarane ladang dakwah. Lan mbok pateni kabeh dakwahi sapa? Ya jenenge pembanding. Nah, kecuali sudah harbi mereka melawan kita harus ngelawan. Mulane qatilul ladzina yuqatilunakum mateni wong sing mateni. Tapi wala tak tahu aja ngliwati napa? Batas. Wa akhrijuhum min haitsu akhrajukum. Yo ngusir wong sing tau ngusir kowe. Dadi ana aturane. Dadi ngusir ya iku disebut cara fikih disebut kafir harbi. Iki disebut kafir napa? Kafir harbi. Mulane masyhur Usamah bin Zaid ku mateni napa perang mbek wong kafir iku rungokno tenan perang mbek wong kafir. Tangannya itu sudah dipotong sebagian temannya, mbek wong kafir tadi. Barang wong kafirnya terdesak terus maca asyhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Karena ngafatkannya karena terdesak be Usamah tetap dipateni, Usamah bin Zaid pokoknya tetap dipateni. Walhasil matur Kanjeng Nabi, Nabi disalah-salahno, dimaki-maki. Bukankah dia sudah melafatkan kalimat Islam, kenapa engkau bunuh? Mereka melafatkan kalimat Islam hanya karena takut ya Rasulullah, bukan karena dari hati. Lah kok ora mbok dedel dadane, kowe roh ta ora? Wes pokoknya karena takut ya Rasulullah. Suwe-suwe Kanjeng Nabi cek dibantai terus ambek sahabat-sahabat. Suwe-suwe Kanjeng Nabi ngetokno jurus. Lah kowe dhisik iku piye? Kowe dhisik ya kafir. Umpama kowe pas Islam tak curigai ngono terus kowe dadi sapa? Piye wae Islame sebagian sahabat setelah Islam kuat mereka iman. Umpama imanem tak curigai terus kowe piye? Kadzalika kuntum min qablu famanallahu alaikum fatabayyan. Idza daratum fi sabilillah kan ayatnya kan kalau kamu perang wala taqulu liman alqa ilaikumus salam alasta mu'mina. Tidak bisa seperti itu. Kadang-kadang mau tabtaguna aradat jawabahu yuridul apa? Akhir. Terus Allah ngendikan kadzalika kuntum min qablu, ini kata kuncinya kadzalika kuntum min qablu famanallahu alaikum fatabayyan. Lho zaman kowe kafir wae dadi Islam krana kalimat napa? La ilaha illallah. Umpama zaman iku kowe nglafal la ilaha tak curigai demi apa kowe ora tak anggap Islam. Nangis akhire. Mana kan ada di kiai, saiki soleh berpuluh-puluh tahun rata tahajud seminggu yang beruang. Wong kok turu terus nak bengi koyo batang. Kowe tahajud lagi seminggu. Lah sing dadi batang tahunan nak ya kowe. Aneh-aneh ae. Mulane pangeran ngenyek kadzalika kuntum min qablu famanallahu alaikum fatabai. Wes jajal kowe tahajud 2 minggu. Terus kowe mlaku-mlaku ora wong turu terus wong kok batang. Bengi-bengi di turu dasar batang. Cara pengiran kedinya, lah sing dadi batang ora wong iku tok. Sebelum 2 bulan kita tahajud yo batang. Mana ana wong kok nyebut awake dhewe, wis biasa tahajud wae ora usah entuk wangsit. Biasa wae. Biasa wae ora usah. Mulane kata ulama nak tahajud ora konsisten. Nak witir mergo wedi darani wong liya napa? Batang. Mulane jarang ulama itu beribadah berlebihan, nggih kuwatire ngoten. Ibadah teman-teman mari riya, mari ujub. Ora ibadah mari ati-atos ya sedengan. Soale jare Abdul bin Mas'ud itu ya seminggu bisa ning windu jare kuwe baleni meneh. Abdul bin Mas'ud itu sahabatnya Nabi nek orang duha bedino diselipin. Duamu. Orang ini ki ajaran Nabi duha bedino. Kadang-kadang wae duamu betul. Tapi ajaran nek teng Indonesia ora populer kan. Istiqomah kan bagus nek cara napa? Cara Indonesia. Jadi paham gitu, terus jenengan misalnya khusyuk lagi 2 minggu tahajud terus, rawang turu rak darani napa? Badan. Cara Quran dinyak kadzalika kuntum min qabl. Lah zaman berung tahajud berarti badang juga kan? Tapi berhubung saiki tahajud rawang turu mbok hukumi badan. Berarti 2 minggu yang lalu sing badang sapa? Ayo cara Quran dinyak kadzalika kuntum min qablu. Makanya terus yes pokoknya min qablu kau sedurunge iku kowe dhisik ya ngono. Terus faman nabawu alaikum napa fatabayyan.
Walau nazalnahu ala ba'dil ajamin. Walau nazalnahu umpama nurono ingsun hu ing Quran ala ba'dil ajamina ing atase sebagiane wong ajam. Utai lafat ajamin jamu ajam iku jamak lafat ajam. Umpama Quran diturono nganggo bahasa non Arab, faqara'ahu mongko maca sapa nabi hu ing Quran alaihi ing atase kafir Mekah utawa ing atase penduduk Mekah. Kufari Mekah atau si kafir Mekah. Maka nu mongko ora ana sapa kafir Mekah di lan Quran mukminina iku iman kabeh. Kun fantan krono angkuh minit tibaihi krono anut Quran. Jadi wong kafir bingung no. Nak bahasa Arab jare kok enggak hal yang baru aja. Quran kok bahasa Arab kene wong Arab kok turunan Arab itu enggak hal yang baru. Tapi misalnya digawe bahasa ajam, piye to Muhammad tuh. Kene wong Arab kok digawe ajam ora paham. Angel kan ngadepi utek elek ngoten kok serepot. Repot-repot. Mau kok eling-eling wa kadzalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan syayatinal insi wal jinni yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli napa huruf. Zukhrufal qawli napa. Ngantos ngeten nggih riyen kejadian ini kula critani teng hadis sahih. Tiang Yahudi nu saking pintere ngantos ngeten. Dadi misale Ruhin nu Yahudi. Niku isu niku kan Islam. Kan Islam kok beberapa hari kemudian diken kafir. Tujuannya ngetokno nak dadi Islam kecewa. Gak hebat tapi orang Yahudi. Kalau baleni malih. Ruhin itu orang Yahudi kedua, Yahudi cetek, Yahudi nyel, Yahudi tenan. Itu bebo masuk Islam. Saleh Senin masuk Islam. Kok Senin depan itu ngetokno murtate. Ngumumno, saya sudah menyelami kehidupan Muhammad dan para sahabat. Ternyata Islam itu agama yang enggak menarik. Dulu saya ada Islam karena enggak tahu. Setelah saya masuk ternyata mengecewakan betul. Makanya saya keluar dari Islam. Akhirnya jadi trauma Yahudi. Ojo Islam, aku tahu Islam ya kecewa, aku ya tahu Islam. Tapi ini disengaja diputuskan lewat rapat resmi. Rapat Dewan Akbar para pendeta Yahudi itu sepakat, ayolah supaya mengikis pengaruh Islam, ayo sebagian kita niku Islam nanti lama-lama murtad untuk menunjukkan bahwa kita kecewa dengan Islam. Disebut waqalat ta'ifatun min ahlil kitab aminu billadzi unsila 'alal ladzina amanu wajhan nahar. Terus waqfuru akhirahu la'allahum yarji. Dadi ana waqfuru akhir. Wong kok pintere ngono ya. Dadi ibu Islam menawi sak wulan rong wulan murtad untuk mencitrakan bahwa yang masuk Islam itu kecewa. Mulai aminu billadzi unzila 'alal ladzina amanu napa wajhan nahar. Tapi kok waqfuru akhir. Dadi nabi ku berat tenan. Dadi wong kafir ngreka daya nganti seperti itu. Ya akhirnya kan terus wong Yahudi kan dulu kita ada Islam itu karena tidak tahu, tapi setelah tahu ternyata benar-benar memang Islam itu mengecewakan. Disebut waqfuru napa? Akhir. Jadi aminu billadzi unsila 'alal ladzina amanu napa wajhan nahar waqfuru akhir. Jadi nabi ku berat tenan. Wis ngoten iki wis. Jadi nak Quran bahasa Arab jare tidak hal baru. Nak bahasa ajam lho kita ini orang Arab kok diomongi ajam. Terus kon bahasa opo? Angel. Jare nabi nak iso miber jare nabi ora di mukjizat, nek iso miber jare sihir. Angel-angel. Kiai nak mergawe jare kedonyan. Ora mergawe jare arep-arep salam templek. Waduh seloro kabeh. Wis seloro, kan cangkem elek wis seloro wis ngandus. Ya, tapi kira usah gelos biasa. Kunane kuno iku wis wong nek ora cangkem elek iku wis mekruh tenan wis. Wis ra iso kang ora soe wong wis dicangkem elek wis. Lan cara kula jane wong gelem manut sunat wae penak. Ki di bojo judes ku apik, barokah judes ora pati beda wong lanang. Wis ngono ae. Ana bojo njaluk dhuwit kowe terus ya apik, nek njaluk lanangan liya malah kaya opo. Ngono ya apik. Kadang kita berpikir malah keliru. Diko pengen sunatullah mbok setting kowe malah donya kacau. Nggih to nggih, cara donya kok mbok karepno wala bitabal haqq wa ahwahum la fasadatis samawati wal ardu wa man umpama kebenaran anut selerane wong akeh iku donya rusak kabeh. Keselerane wong akeh ora mikir sebab napa sebab napa akibat. Supaya enak. Barokah ya ngono. Soale kliru-kliru sing dadi sunahe manusa iku sembarno. Kaya wong ana hasud, ya hasud iku dosa, tapi senine wong ya hasud. Gak hasud malah dadi udun malah repot. Semono jare Sidina Umar ditakoki, jenengan niku ndek sahabat ora ya duwe. Mboten kepengin ngilangi, gak. Terus alasannya no, ya barokah aku sahabat wong wedok iku nak ngempet ganjaran, nah ora sahabat ora gak.
Ganjaran. Sementing ora usah kasil, sementing ngempet ngono itu. Unfatan krono sombong mini tibai sange anut Quran. Kadzalika koyo mengkene-mengkene kabeh misla idkhalina. Tegese padane nglebokno kita atak diba ing oleh ngorono wong kafir bi iklan Quran. Bikira atil ajami kelawan mergo diwaca wong ajam salakna. Ngambahno ingsun wong kafir adkhalna sing lebon ingsun atak diba ing wong sing ngorono bi bil kufar fi qulubil mujrimina ing dalam atine wong-wong sing dosa. Kufari Makkah tegese kafir Mekah. Pikiro ati Nabi kelan wacanane Nabi. Jadi pikirane wong kafir ku padha mbek pikirane wong-wong sing tukang dosa. Layu minu nanti ora iman sapa kufar bi iklan Quran hatta yarahu. Sigo ndelok sapa wong akeh utawa kufar al adzabal alim ing siksa sing menyakitkan. Parah tenan. Jadi imane ngenteni kok ana siksa, tapi imane ora ditampa wis kliwat. Fayati aku mongko teko apa adab ing kufar. Bahdatan kelawan mendadak. Wa hum halite kufar la syuruna iku ora ngerti sapa kufar. Fayaqulu mongko ngerti sapa fayaqulu mongko ngucap sapa kufar hal nahnu ana ta kita mung daruna iku den kei wektu tunda kabeh dienteni maksudnya dikek wektu tunda kabeh lunuk minas wa iman kita fayaqulu mongko den ucapno lagu maring kufar la ora ana wektu tunda kalau padha ngucap sapa kufar mata hadal adab mata iku kapan hadal adabu ta iku siksa qala ta'ala afa bi adabina ana ta kelawan ing siksa kita tak jiluna kesusu sapa kufar Afarae ta'ana to ngerti sapa kufar ai akhbir itu kese nyritakno sira nek ingsun immat ta'nahu. Lamun ngekeki seneng-seneng ingsun ing kufar sini nek pirang-pirang taun. Sumaja amkono li teko ing kufar apa ma perkara kanu kang ana sapa kufar iku yo aduna iku den ancam sapa kufar minal ada bisa ing siksa. Ma asna anhum makarimat taun. Ora iso nyemugeno ora iso nolak tema iku istifhamiyatun bi makna ayyin. Utai dine perkara iku afnane mugeno anu sange kufar apa ma perkara kanu kang ana sapa kufar yo matauna iku dikeki seneng-seneng sapa kufar fi dafil adzab ing dalam nolak siksa au takhfifi utawa ngringakno siksa. Maksudnya ngeten nggih, wong kafir iku misale urip 80 tahun iku yo cepet dibanding akhirat selawase napa lawas. Pokoke nate wonten sing ngitung niku uripe wong 80 tahun ambek abadine akhirat niku kenake 8 menit. Dadi sampean teng donya kok pinten? 8 menit, wonten sing ngitung. Ya ketoke nggih tenan. Sira akhirat selawase lawas dikurangi urip ning donya umure pinten? Wonten 7000 tahun. Sakniki lho, aja koyo sing Discovery sing berjuta-juta tahun dari dinosaurus macam-macam. Dereng enten kanggo Nabi Adam niku kalian Nabi Muhammad niku Nabi Isa ben Nabi Muhammad wae jarake nembe 600 tahun. Ben Nabi. Wae nate kula hitung nembe 5000 pinten tahun. Pokoke dereng 7000 tahun. Diitung saking Nabi sinten? Adam. Tapi nak ngitungi ilmuwan teng Discovery itu dinosaurus 3 juta tahun yang lalu, 50 juta tahun terus dadi lawa, dadi macam-macam. Semua dinosaurus artine iwak laut ya ngene. Terus mbok ngitunge mbok piye bulet ra karuan. Ya mungkin tapi wis bulet. Pokoke walhasil ngeten nggih niki bentuk barokah hadis sahih. Riyen niku tiyang kafir iku dicemplung nang neraka, dicemplung sithik tok mbek pangeran kan ngicipi. Humi sakum satan. Bareng dikon ngicipi ditakoki mbek pangeran, "Pir kafir. Niku wong paling tok nikmat ning donya ya jabat, ya bojone ayu, ya tanpa aturan, dadi bebas sek macam-macam." Bareng takoki pangeran, "Pir kafir, ben ning donya tau enak?" Mboten Gusti. Mergo dekne eling ning donya mok sedelok dibanding siksane akhirat selawase lawas. Bariku digenti wong mukmin sing uripe ning donya ora tau lara, kere melarat elek, gudiken ra ono seneng, wales. Kaya rogen cek enak tau rabi pindho tau macam-macam wis tau enak lho. Cek ganteng dekne. Takoki. "Cung, kowe tau lara ning donya?" Mboten Gusti. Mergo dibanding roh nikmate napa swarga. Nah, mulane di antara solusi ke nganggep donya iku rapati lara iku nganggep donya iku sedelo. Kul mata udunya napa qalil. Lah sing mari ke lara iku nganggep donya iku suwi. Wis melarat nganggep donya iku suwi. Sale ruhin melarat nganggep sawang urip cek suwi. Ya salam. Wis melarat kok nganggep donya suwi. Akhire melarate kan suwi. Dadi yo kliru. Dadi nganggepe 8 menit. Eleng-eleng ya. Pinten? Mula sing alim mawon nganggep donya 8 menit. Diserano rasane iku lho. 8 menit tak pertahanan nemen-nemen. Atau dihitung itu 8 menit. Kita inggih hanya. Ada ulama yang hitung itu memang kan jari Nabi nyontokno kaya wong mampir ngombe, ben omah njupuk gelas. Pemene nak saiki nganggo galon malah cepet.
Wis ning ngarep ya. Nah dhisik ada pawon barang saiki ngombe wis ning ruang tamu. Malah luwih napa? Luwih cepet. Dadi ya ana ulama sing nganggur ngetok kudu ya. Tapi kalau seneng ulang, kalau nate diparani tim falak no, tim ahli astronomi ahli falak. Bapak, ayo gawe kalender yuk. Kalender apa? Gawe kalender nganti kiamat. Mergo iki nak nganti ora kiamat-kiamat iki bahaya. Bahayane piye? Engko Nabi Muhammad luwih tuwa timbang Nabi Isa. Ya kalau balik engko Nabi Muhammad luwih tuwa timbang napa? Nabi Isa. Pancen tenan. Masehi be Hijriyah niku ora keselip per tahun niku sekitar 11 hari. 11 hari. Pokoknya tiap 100 tahun itu keselip 3 tahun. Berat. Nggih, pokoknya tiap 100 tahun itu keselip 3 tahun. Jadi nak 300 tahun berarti keselip 9 tahun. Artinya ini nak ra kiamat-kiamat, engkau tahun Hijriyah ku ngelangkai tahun Masehi. Terus anak putu kita Pak Bandarane Nabi Muhammad kok Nabi Isa tuwa. Nabi Muhammad mergo Hijriyah nyelip Masehi. Lho nggih tenan Kang, koyo kenane kan pernah kan 1 Ramadan sama dengan 1 Agustus. Ngono iku setahun wis keselip. Oh keselip Kang, mesti keselip. Nggih mboten. Oh keselip mesti. Saniki bulan nopo? Wong kula bolak-balik niteni mari sampean ora peneliti. Urip enak ora tau mikir ngono damai. Dadi tahun Hijriyah logikanya gampang toh. Tahun Hijriyah itu kan biasa 29, orang terima tahu sering 29. Gak tahu 31 kan cepet. Berarti angker 29 kan selesai. Gak tahu 31. Masehi sering 31, 30. 28 mau si totok Februari. Lah Sugairuhin tanggal 29 Februari. Ono tanggal 29 Februari. Ono. Berapa? 4 berapa? 4 tahun sekali sih mungkin. Berarti cek batang tahun gas. Jadi gampangannya kan kalau baleni malih, pokoknya kan gampangannya nggih Masehi sering 31, sing Hijriyah 29. Berarti kalau itu terjadi kan sudah selisih 2. Bayangkan nak setahun, pokoknya jari ahli falak itu selisih 11 sampai 10. Pokoknya per 100 tahun itu 3 tahun. Jadi nak gak kiamat-kiamat suatu saat itu Hijriyah itu ngelangkai Masehi. Nah, ngelangkai kan jari putu-putu kan Nabi Muhammad lebih tua dibanding Nabi apa? Bisa. Tapi nang kiamat Pak Ba ya enggak gitu. Jadi kan bayangno agak kiamat wong nganggur. Ono wong nganggur kok nganti mikir apa? Wa ma ahlakna lan orang rusak ingsun mingkoryaten. Ma akhna ora nyemugeno ma istifhamiyatun ma akhna ora nyemugeno anu sang kufar apa ma perkara kanu kang ana sapa kufar yu matauna diparingi seneng sapa kufar. Dadi nek isono adab sesuatu yang pernah dirasakan orang kafir itu tidak ada artinya semua fidafil adabi dalam nolak siksa au takhfifihi utawa ngringakno siksa. Lam yuhni tegese ora iso nolak atau ora iso nyemugeno apa makani mataun walam.